Iki lo guys, ciri-ciri ini wong tua gatel. Lek ngerti. Ora duwe isin. Deloken nemplek koyo cecak. Cecak lek kudu kawin yo ngene iki. Tememplek. Iki lo Pak. Iki lo Pak Anies sapa sih? Mengenang masa muda. Lo diabong guys. Wah ini lo jauh gusti. Hei wanya mau. Di foto kakak naik, direkam kakak naik. Lagi tar kamu kena cetok. Maju pak,